Wiwitane dina iki mbiyen iki wong Jawa iki mung dina Setu. Sebabe sengengene metu. Wiwitaning dina aku tak ngonane Jawa Timur. Yo, saiki sabantuk wahyune ngalah ya dumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit arah manguku kutaning jiwangga yen mangkono kena ing ngaran wong sepuh liring sepuh sepi laras lorone tunggil tejane kang nembe kaeksi sumunar pindha sang hyang Bagaskara nyunari sagung para dumadi lho Anoman kowe kok bali ora bali piye karepku urung keturutan kowe milik dadi senopati tetungguling prajurit nggih apa prajurit gombal kowe ora butuh dadi tetungguling prajurit Man kowe iki piye nalarmu jiwamu yo gampang luntur iki piye jarene kowe kepengin dadi tetungguling prajurit ke Taman Nenggala bali meneh karepmu piye nantang Kakang Prabu Baladewa piye kowe tandingi Drusasana ya ayo tanding ana Drusasana ayo yen pancen kowe lanang dhewe man kowe mriki jen tanpa rawang anggono raras
Ora-orane witane wong sak negara bisa unggul tamu mesti kasesering yuda. Kapupuhe Madyalaka. Ayo piye karemu? Aku isih duwe nenggala kawasa nguntapake nyawamu marang kayaning Bathara Rama. Man, kowe kuwi kudu mendha aja ndadra jarene pendhita. Pendhita kuwi saka tembung mempen yoga brata mundi karo dawuh ingkang murubing kawasa kanggo nata rasa pangrasaning menungsa. Lah kok dadi mung perkara kowe dadi tunggul prajurit wae ora nglenggana aja kakean omong. Aku ya ora butuh dadi tunggul prajurit. Wis ngene wae, aku rabekno karo Subadra. Lho kok ngono cah iki. Yen aku ora tok rabek karo Subadra, Baladewa. Kowe jarene sedulure tuwa si Subadra. Wis, aku nglilakake tanpa dadi tetunggul prajurit Sembadra rapine dadi bojomu. Wah, tian taun mati diri aku. Mati. Polam yo kumulung mangung sir rahing prasata Kurawa kambah kambah kongge srukadite mirut harut saking Brodiwati patine padha ayu Yai Resna, tulungono pun Kakang. Tulungono Yai. Wonten menapa Kakang Prabu? Anoman tak tamani nenggala ilang saka Pandul bareng bali. Ora tedas nenggala tantu momo anggane si Anoman. Piye iki? Aneh, Anoman wis gelem ora dadi senopati tetunggule prajurit. Nanging Anoman kok njaluk rabi karo Sembadra ya aneh. Hah? Piye karepe kaya ngene? Wong kok mulak-malik kaya nomer. Karepe iki piye si Anoman kuwi? Wong lek ora tembunge kawula ora noleh serira. Ora nyawang awak, ora nyawang gambare iki piye? Diapure kethek kok milih Rabi Ayu. Sabab Anoman menika jaler. Oh iya ya. Dadi wong lanang iki lek wong wedok iki lanang lho pokoke. Ora enom, ora tuwek, ora kethek lho pokoke. Ketoke meneng sing rebab kuwi, ketoke meneng kuwi. Ning biyene piye? Penjahit kuwi, penjahit. Neng ndi diamono dondo mek. Sampun ngayawara Kakang Prabu. Menika priyayi sepuh, halang tuwek mbiyen ya enom. Piye Anoman kok terus njaluk Rabi para Sembadra? Nalar iki piye? Lah kok malah ora dadi senopati kudu ditegeni iki ora iki piye? Saestu menawa lah dikandhani tamani nenggala iki
pucuke nenggala tamake dadane dia terus murup mak murup ngono lho. Monggo nenggala ki ampuh tenan lho. Dadane Anoman tak jojo nenggala mak jojo ngono terus mak murup ngono lho. Piye ngono ki? Anoman ki dadane ngene apane kuwi? Mila to. Lah dikandhani kok. Aku apa tau ngapusi to. Tenan kuwi. Aku ora tau goro kok. Ning lek kepepet sok-sok. Sok-sok ku ya ngono kuwi wong kuwi. Golek slamet kok. Kula badhe ningali wonten pundi papan dunungipun Anoman. Mangandhap katingal wanodya yukur ageng gelung lukar wor lan kisma Anoman sira sapa ya lho kowe kira Anoman to iya Anoman kowe iki nglali apa lali? Ora. Sopo sing lali? Ora. Sing ngegong lho, ora. Yen ora lali sapa aku? Lho. Mestine kira-kira lho iki. Yen ora kleru, ya. Kira-kira lho iki. Kowe iki apal apa ora? Wong Bakir kok tak percaya iki lho. Kowe roh ta sing ngejes iki lho, ngejes ngangge nut rondon cilik iki apa ya nek jes-jesane. Temune lek nggawa nut iki mulang ning kono-kono bocah iki temen. Sapa kowe? Nalindra Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Lah iki sing tak goleki. Tandung tang Prabu Kresna. Pirang-pirang dina sing tau mati mung panjenengan. Aku iki abdine Prabu Kresna. Kini yo aku keneng lara gandrung kowe kok meneng wae to nono. Kok sik to? Kowe iki lara gandrung karo sapa? Lho piye to? Aku ki urip iki ora rumangsa mulya, lah mok mangan enak to. Tur sing kepenak lungguh sing jeneng. Ning ora rumangsa mulya yen aku ora rabi titis Widawati, Dewi Wara Sembadra. Ngono lho. Rene Sembadra ki adimu. Aku rabekno kowe calon nipeku ngono karo iki. Anoman Capopo iki. Wis kaya ngene lho rusake kahanan. Endi sing diarani tata krama antarane ratu lan patihe tumenggung lawan patihe guru lan murite ya rakyat karo pamonge iki rusake kahanan iki kelangan budaya unggah-ungguh tata krama Anoman kuwi nyang ngono wong gandrung iki aja tak tuturi aja tak wejang gandrung iki rabekne karo sing digandrungi ngono lho goblok ngono iki ketek ratu dipercaya omongane kok teko ngendi-endi. Iki ora waya wejangan. Aku ora tak rabek tak krikiti kupingmu. Gandrung ya emosi ngene iki. Omong aku melok rabi karo Sembadra kok diwejang dituturi. Apa ngono iki? Saiki pokam pakem apa iki?
Nganti paramu Kresna kudu mati saka tanganku. Kok nganyar-nganyari ya? Anoman kok ngguyu karo joget. Sing diarani wong urip kuwi pancen ana wong urip ketaman penandang, ana wong urip lara. Pancen bedaning beda kuwi yen dititik bab Solabawa munamuni tandang tanduk. Ya Blakasuta tembunge nanging ora laras kelawan kapribadene si Anoman. Mongko Anoman kuwi saka tembung wong anom sing wis nyinaoni ngelmu iman. Lah kok malah gandrung karo Sembadra. Yen ora didhawuhke karo Sembadra ngancam patine Kresna. Lho neng kene iki lho. Iki dadi pitakon. Lah kok Anoman milik ngancam kelawan Kresna mongko Anoman derbe paugeran. Menawa Anoman kuwi bisa kasembadan sedyaning gaya kasampurnaning jati-jati kasampurnan sarana panuntuning Sang Hyang Bathara Wisnu wis kasarira Prabu Kresna. Lah kok lali purmaning dumadi adiku Dimas Werkudara kuwi ana endi Yayi? Sikra mangsa risang Pandhu siwi Tinarabaya masti mimbang ngungkang gunung mesti menang setu bondo layu Sindenana
Werkudara matekaji blabak pengantol-antol ngungkal bener gunung dhuwur kelangkan segara jembar kalumpatan sak jangkah pitung yojana dae waspada ingkang Raka Ndarawati adiku di Dara Nyai kadangipun Kakang Bratasena. Wah, jadi denger seno Kakang apa? Aja kesuwen rusake kahanan, aja banget-banget. Tok umbar. Amarga Nyai Arjuna, Kakang Semar ora kawistara ana ing jero kraton Wirata. Sabab Kakang Semar mono aratuning Sonya Luri. Yen Arjuna Herbani Junawening kaweninganing rasa kawasa mbirat mala cintraka. Ayo diupadi marang Kadempel Werkudara. Yuaning talaga kadilangit mambang tanpa ulan upamane lintang tulya Yuwana semawur surem-surem sang Hyang Himanaput angremeng margi lamuk sinerang soroting surya saya tipis wancine wis gagak bangun raina sawang kluruk amelungi anyasmita dumateng para manungsa ingkang kedah wungu saking nindra sinegek ingkang nawung ganti ingkang winuwus kocap jagat kaperang dados 3 Suralaya Suradewi Suranggangara Suralaya jagating para dewa Suradewi jagating para manungsa kaendaning jagat mung kawengku endah edining swasana Suranggangara jagating para jin peri prayangan ing Suralaya katon wonten wahana wawaning kahanan ingkang banget dados sumunduling akasa satemah gara-gara Sirat pase makan trut nanya
Kusuma wiya sing sang Wikudebya sasmitaning urip puniki panewu yen ora weruh yen tan jumeneng ing uripe akeh kang aku pangra sane sampun udani Om aweh nam astu nama sidam sekaring dawono langgeng Kakang Narada blegenjong seliri butuh tinggal andong Pak Pong nguntun tak dadi ompong ada soto wujud rombong. Jangan sing dewi jangan terong yai wonten dawuh. Anim bali ra kantos untuk udal-udal yayoi. Kakang gara-gara kagiri-giri tetela Kakang Ismaya ingkang tumedhak rawuh wonten Suralaya. Suwawi kapurba kiwara menika kadang werda yai monggo dos pundi kersane niku si Kakang Semar Kakang Semar ana apa kaya meneng ae kuwi luwe apa piye apa ngelak Kakang Semar gendere griming endi Prataruna angudya sanes karo mangsa sanguning kumati masudi karo kang akeh gunane isane sembada lateyana ning kumati marasuti karo kang akeh gunane isane sembada latena tansah lain gek sadulita mel Bathara Guru Kakang Ismaya ana apa Kakang Narada ana apa Kakang Sembar Kakang Sembar ning apa iki piye wong sak donya wis padha nampa wangsit arep ana wahyu tumurun jagat bakal nurunake kanugrahan marang titah
wong wis padha nglakoni tuku nganggo laku tapa brata nampa dawuh saka Gusti lumantar para wakiling Gusti utusan ingkang mulih kawasa. Lah kok wahyune urung manukma iki piye to? Iki sasine sura wong-wong wis padha tirakat prihatin satata ing apa-apa nanging wahyune ning endi Bathara Guru? Kakang Semar piye? Sepira luputku wae ulun njaluk ngapura ya Kakang. Ping pira lamun njaluk ngapura karo aku? Kowe mbiyen nek wis nampa dawuh saka bapak, yen kowe dadi tetungguling para sukma luhur, yen aku dadi raja Sunya Luri, aku manggon ana suwung sejatine ana. Suwung kamurkane sing ana mung pangestine ratune mung Ismaya Ismuning Cahya. Semar kuwi ora lanang ora wadon dununge ana urip kang sejatine urip. Iki urip bakal nggayuh wahyu sejati. Wahyune iki ning endi? Sawangen. Sapa iki sing ana ngarepmu, Guru, ning ngarepmu ki sapa iki? Punapa pamira ingsun prihatin mas poku micil tutat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti kalong rinu sak sakarya ing Rama kula ingkang putra pun Mayangkara ngaturaken sumangkeming bekti. O Mayangkara ulun tampa gawe suka legawan mrana pangestu ulun tampan ana maju kene kula maju kene Mayangkara. Wonten dawuh Rama aja susah aja nelongso pakartining godha lan coba nafsu ingkang rina wengi mung ngridu marang pangestining para brahmana lan pandhita ingkang wis kasarira Prabu Baladewa. Kados pundi Rama kula nampi dawuh para sepuh kedah dados tetungguling prajurit nanging piye Mayangkara? Prabu Baladewa mboten rena penggalihipun amargi Prabu Baladewa mapan wonten negari Ngastina kumpul kempel kaliyan Prabu Duryudana. Oh lah kuwi apa sababe? Ya wis ora apa-apa. Nanging Mayangkara wonten dawuh. Ya Prabu Baladewa sing kawasa dadi srana jeneng kita kumpul marang ulun. Sing nengkake gegayuhan kuwi sing muna sika kowe, sing sikara sia-sia kelawan kowe. Matur nuwuna. Kuwi dadi srana jeneng kita nampani Wahyu Trikusuma. Tampan ana Wahyu Trikusuma. Guru, aku bali. Monggo. Den kondur dateng mertobat wis ngono ya. Wis. Narada sing ngono ya. Dadah.
Pandya bolan yuk kumulung mangungsir rahing pasakta Kurawa kambah kungkis rukatite merut larut saking pratipati kados pundi kulun Bathara Ismaya tak kandhani ya donya iki wong iki wenang nampa nampik kena ning tetep tampa coba godha iri meri melek pengen kuwi wis wateke menungso selawase dadi lek ana wong gedhing karo kowe ya moyoki kowe sengit karo kowe meneng ae wis meneng ae sababipun menapa kowe kudu matur nuwun karo wong-wong sing ngrasani kowe munasika kowe nyengkakake gegayoanmu tenan kuwi ora percaya teko Komir to Komir iku tau tentrem ning omah bojone ora tau kuwi ya betah godha kuwi lajeng kadosa pundi sing angel iki ngopeni tenan golek angger wong iso ya contoh lho kuwi wong gawe toko angger wong golek dagangan iki gampang ning golek sing tuku angel belajar suluk sabetan senden gampang golek sing nanggap diomong ketoke ora ngerti laras lering ning payu kok piye payu kok piye lek diomongi payune glowe lang kleleng kuwi urung yagane lho kuwi wah paning sore tuwirik ning warung wong iki mbok keneng diatur lha ngene menika sinten Kemis lho ngono kuwi dadi cita lan bathik ing urip ya kuwi seni kuwi budaya wong lek nyeni budaya ya sing halus sing budaya sing nyeni ngono ya wong-wong iki ora lho marai kon mapak surani ngene piye Mas iki Mas piye lah kena lek kancane iki surani lho bendina digawa ngalor ngidul beda men lek kon gandeng bojoane lho sampun ngaten ning utangku nomor yo karo dhek iki jane iki saking ngene ya ning donya iki lakone wong iki ora panggah ya Mayangkara punten dawuh kowe entuk wahyu sing angel iki ngopeni angger wong iso golek ngopeni ketentreman ngopeni ayem ing ati iki ora gampang yen menungsane dhewe urung gelem ngowahi solah bawa muna-muni tandang tanduk dadi golek ayem golek tentrem kowe kudu mandher rasa merdikaning ati wong kang weruh wating ayem dadi wawatoning urip tembunge wong kang sing weruh wawaton dadi wating ayem ngono kowe membawa Bathara Kresna ya nyawang ngarep diomongi lah Pak Uri wis hafal napa wis ndemung gento prakoso candak cedemunge di bangku nyatu ya lancaran lah wong kula wonten donya kok goroh wis to dadi dalan mangkatarana kanggo ngopeni wahyu dimen bisa nyarira tunggal marang rasamu Trikusuma Pandhawa kedah ngumpul gangsa Ndara Janaka piye kulun Bathara Ismaya sampeyan diupadi sinuwun Prabu Bathara Kresna
Koko Prabu wonten pundi? Lho, sapa iki? Ya ingsun iki Nalendra, Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Oh. Panjenengan ki Kresna. Aku njaluk tulung Anoman keneng lara edan ki Tambanana. Kowe Anoman? Aku Rabekna Sembadra. Manut wae iku. Anoman domure ora minggat gawe rusuh dadi gawe krekiti kowe. Bali marang tawang gantungan. Piye ya Kresna? Saiki kudu piye, Koko Prabu? Panjenengan menika wonten Gudha Cuba ingkang sarira badi. Nyang apa? Monggo kudu Ora bali aku. Ora lega yen durung mateni Anoman, ora lega yen dadi tetungguling prajurit. wonten bab ingkang prayogi namung panjenengan kedah pisah saking penyakit wisa racun ingkang mapan wonten pribadi. Jim setan prayangan tamani senjata cakra lebur tanpa dadi ingkang mapan ana angganing Koko Prabu Baladewa. Waduh, Yai Kresna, eling aku. Mila mekaten Koko Prabu, benjing malih sampun ngantos rawuh Kurawa sanget-sanget senajan sederek. Kurawa nang saking tembung Kurhawa ngumbar kamurkan. Wis, yen ngono aku kudu piye? Aku wis ngrombol ning Pandhawa wae, ngrombol marang Arta. Pira-pira putih pun kakang njaluk ngapura. Ayo Yai njaluk ngapura Hyang Prabu Sri Bagenda. Ibu Betari Kundur, Dasa Kumara Kundur, dinangi Calo Ayu. Waduh!
Waduh, nyuwun pangapunten Yang. Sepinten lepat kula ya wis ra dadi ngapa Baladewa. Paripurna dalu wau lampan tumurning Wahyu Tri Kusuma. Tri tegesing telu, Kusuma cecundhuking Nalindra, mustikaning jagat, mustikaning bawana ingkang tinampan begawan abiyasa tetungguling Brahmana, Prabu Kresna tetungguling kawula, tetungguling prajurit Anoman. Paripurna lalampan dalu wau menawi wonten kalepatan nyuwun agunging samudra pangaksama sami dumateng ingkang paring dawuh mugi handayeng bawana tulung agung ayem tentrem mulya lan tinata selami laminipun padhang padhang jagat tulung agung panjang yuswa agung rejekinipun paripurna lampahan Wahyu Tri Kusuma.